Dek, boleh ikut joget ya? Nah. Sampai bawah ya, Dek ya. Adik ikut joget nggih. Nah. Dede Rizka. Apa, Mas? Adik, nanti malam cakilan ya. Iya. Live streaming loh Pak No. Iya. Ya. Apa kowe ra kelingan? Pakde ngeraguh napa niku? Ngerti ngono mau ndek pas arep dijaringi dirogose Pak. Tak rogose ngerti mau. Pripun Pakde? Tak pendetke teng griya napa pripun? Ora yakin lho ngasane tasnya gede kok ya. Ora nggo sangu tapi Bapak ngaso ATM toh. Silakan Digesek gesek ning monggo. Pakde ngersake lagu mboten? Napa lagune? Langsung Mumpung Pakde. tesih teng mriki menika. Lagune napa kinten-kinten? Sing versi gayeng Mas e. Napa Pakde? Oh Samboyonan. Lemong. Oke. Oh, ini garap katresnan. Oh ini garap garap katresnan Samboyonan. Mas. garap jaranan. Nggih. Ayo habiskan dulu saya. Ya. Ya say ton. Yuk, naudzubillah min dzalik. Yo. Apa kowe? Semar Mulyoso. Tinggal katresnan Samboyonan. Monggo Pakde. Madhep belakang gas. Madhep. Waso. Dadi lewong atiku nalikane pisanan ketemu. Wasikso. Ibunya pengen monggo Bu. Sekarang
teman-teman yang dari grup Daha mohon maju. Pade, monggo Pade. Pade. Pak Kalimin. Kayak di basement dengerin lagu sambil goyang enak banget. Monggo. Mas Tarso, Pak Camat. Bablas ki ninggal katresnan Mas e. Monggo Pade. Sesepuh saya ini sesepuh saya. Kalau nggak joget katanya kakak harus joget katanya. Monggo Bapak, menika rombongan pundi Pak De mau Daha? Grup Daha, oke. Dipersilakan maju menuju pelaminan untuk bergoyang bersama. Grup Daha, monggo. Nah. Ayo. Kamu udah dahar belum Pak No? Dahar. Oh, salah ya. Waktunya Pak No itu berdaha ya. Itu dahar. Itu jenis batok loh. Ceplosin. Sabda Pandita Ratu. Pengen sliramu. Dadya ing sisiku. Mugi Gusti nglelani tresna kubakar. Samboyo. Matur suwun. Ayo Pak Purangga Semar Mulya Sage Bare Bro. Grup Daha, silakan. Grup Daha semuanya yo. Grup Daha. Penak mulai Pak Jan. Jarane. Ayahku luar biasa. Jarane tuti gemoy. Yang muda-muda mana monggo? Iyo Yuli. Iyo.
Yo Semar Mulya iki debut. Iya Pak Nur, spesial buat SMP Kristen Wonogiri. Sukses selalu Wonogiri. Amin. Goyang lagi Bu. Klaten. Bersinar. Monggo Ibu. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran. Keluyuran aku goleki sing tak sayang. Adik kemik satu adik. Terima kasih alhamdulillah berkah. Ayo debut. SMP Kristen Wonogiri. Sukses selalu. Waduh gajah mungkur digoyang yo. Saja sedih. Oke kakak. Nuwun Ibu. Monggo Pak Min, Pak Tuki Min. Sesek mlebu sedeng. Heeh. Sesek mlebu sedeng. Enak enak. Monggo Pak Min. Esuk awan ning omah wis ora krasa. Keluyuran. Keluyuran aku goleki sing tak sayang.
Alhamdulillah, matur sembah Ibu-ibu terima ku kasih. sayang, nggih. Berkah barokah ya Dik ya. Tak dung tak. Lanjut. Asyik. Pak Supriyatno. Semar Mulya Legi. Aku kelingan kuku ae biyen aku Owe owe oma. kakak obat tulisan mano abang tondo isi Kawan. Jenenge gubuk Asmara. biyen kae tak ruandung tresno Owe owe oma. Owe owe oma. tanpa bantal tanpa koso wong Abote kenangan asmara. Bubuk kae merpati. Wiwit biyen tekan saiki. Bubuk kae kotak pita. Wayah wengi nanti jagat pita. Hae juragane bakso. Hae juragane bakso. Matur sembah nuwun. Nah, datang jajone Aeo. tekan tutur saya merhati. Aku kowe ati karmo. Mergo leren iku Soko. Ayo yo. Semar Mulya. Iya. Gajah mungkur digoyang asik. Aku kelingan gubuk kae biyen tanpa leren pengen sakak kepetulisan warna abang tondo isi Asik yo. Puput ke Bubuk kae kebat pita. Wayah wengi nganti gagal trina. Pak Supriyanto sembah nuwun. Juragane bakso. Nggih.
Monggo Pak.